Lae begagak sadulita hamel-hamel. Ndara semban kula, ndara punden kula panengahing Pandhawa, ndara Arjuna nggih ndara Permadi, Wibatsaya Sanganaga. Kenging menapa Gus Paduka nandhang Sungawa? Paduka menika minangka satriya sat menika jagatri menika teluya menika bawana utawi sesanggeman. Paduka ingkang mikul nggih menika sanggemaning jagat, paduka ingkang nggih menika ndamel tentreming jagat menawi ndara Arjuna nggih ndara Permadi nandhang Sungkawa jagat menika geger ndara. Kakang Semar Kakang Badranaya apa gunane Permadi dadi satriya yen to ngingeti para kawulana negara Ngamarta tansah kekurangan samubarane paribasane mangan ora penak turu ora kepenak. Kakang apa gunane Janaka kemul kasugihan lemek kamulyan yen to para kawulana negara Ngamarta kacintrakan. Kakang jagat iki ora adil. Kakang Semar paduka ampun mungel ngaten. Menika mboten salah paduka piyambak, menika mboten luput paduka piyambak. Pancen rikalenggan samangke jagate sampun sepuh, bumine sampun rapuh, kabukten kahanan ingkang sarwi trenyuh paribasan banjir tangi sudanluh. Para kawula poyang payingan kasempya ing aradan awit saking rusak ing alam. Banjir bandang rajang nyawane wong pirang-pirang, lindhu prakempa nyendhal uripe manungsa, gunung jebluk babar pagebluk. Jagat niki nembe rusak den. Apa yen to jagat rusak iki dadi ya kuwi mau cobane Janaka? Apa dadi cobane Janaka minangka satriya Nuswa Jawa? Kakang Semar, yen to Janaka nampa coba kang kaya mangkene ateges dewa radil marang Janaka. Kakang mboten sampeyan kewala ingkang nampi coba. Sedaya titahing Gusti ingkang dumadi ing Ngarcapada, sedaya titahing Gusti ingkang tumitah wonten Ngarcapada menika ingkang dipun sukani nyawa, ingkang dipun sukani ambekan menika mesti nampa coba saking Gusti ingkang murbeng dumadi. Sing sugih dicoba, sing pangkat dicoba, sing melarat dicoba, sing bagus dicoba, sing ayu nggih dicoba. Wong sugih ora kuat cobane, minger imane dadi wong cetil bedhidhil, ora gelem dana driyah, gelem ngutangi ning yo nganaki niku cobane wong sugih. Wong pangkat nggih semanten ugi. Wong pangkat ora kuat cobane minger imane, dawa tangane, wani gaglak duwite rakyat, wani badhok bondone negara. Niku cobane wong pangkat. Wong bagus nggih semanten ugi. Wong bagus ora kuat cobane minger imane, kebagusane nggo ngoyak hardaning kanapson, anake ning ndi-ndi nggon. Wong ayu nggih semanten ugi. Wong ayu ora kuat cobane minger imane, tipis akhlake, wani adol barang sing larang dhewe, wujute pakur mataning diri, nek rame 350, nek